Bos? Payah tandur ta, Bos? Matun sayang. Lah, wong sego wiwit prei kok terus nyang sawah matun iki kepiye ta, Bos? Bos. Wong urip iki apa mung jagake sego wiwit ya wong iki ya kabeh iki ayahe kabeh to sayang enggak. Lah piye ora kesel ta, Bos? Apa? Ora kesel. Ya jaluk kesel. Jaluk apa jenenge kesel kesel wis enak piye meneh sayang enggak. Wis gaweane enggak iki nggo Lah. sampe sayang. Lah coba pilih ceblak arepe Bos, Bos. Tak kandhani ya, iki jam piro to sayang? Jam anu tengah 8 iki, Bos. Setengah 8. Heeh. Ya Allah, wayahe anu wayahe apa sing iki ngombor sapi genti aku ya kok. Lah iya ta. Wayah ngombor sapi genti ya kok. Sapimu piro, Bos? Ya Allah, apa nih? Sapine. Aduh. Ya alhamdulillah pedet-pedet ana songo sayang kok. Lah iya ta lah. Ora se ngombor sapi, se nyang sawah, se dodol sego wiwit. Apa ora kesel kuwi? Wong nyambut gawe apa-apa kuwi rasah tinggo kesel. Penting tinggo happy, tinggo seneng sayang, senajan rekoso tetep awake semangat ngono ku lho buat anak-anak kabeh dari Sabang sampai Merauke pokoke kaya mae sayang. Najan kesel tetep semangat. Mbok aku arep matun, aku arep nyoroki kok wis anu sayang. Iki jam piro to jam anu kok? 7:30 lah kan mas sarapan urung Bos. Aku selak posyandu, adine iki saya mulai sik kok. Nggawa pangan ora kowe Sapa kuwi. nggawa? Lah. Pan apa? Mas gawan bojoku gedang sayang ki lho. Lah unti gawani gedang. Mentah kaya ngene gawake ki lho wong lho banget. Mateng kok Bos kuwi mateng kok. Gawake. Iki nggo sarapan sik. Nek sarapan sih sayang kok. Sarapan gedang. Aku ki ora masak. Mutu maki bar subuh aku terus digondol nang sawah. Kon matun kok. Alah, ke jam piro matune mau? Bar subuhan sayang kan sik udaran sik sejuk-sejuk enak banget lho. Oh iya. Kaya kayak dintekke sik gedange. Kok kayak mulai ngombor sapi. Ora gawean tok iki. Ayo prai-prai kon ngombor sapi kon matun bae kang aku kok. Enak Bos gedange. Gedang apa tok enak banget ya kok. Lah gedang apa ta Bos aku ora mudeng kok. Pernane anu ki. Pernane wungu terang. Oh gendang gendruwo sayang. Gendang gendruwo. Enek gedang gendruwo ta? Kamu cilik-cilik ya? Ora gede-gede ya? Iki anu. Wis kuncitan artinya. Kayak ngombe engko tak dadi wareg engko dadine. Wis ayo mulai. Yo. Anu selak posyandu. Wis 7:30 ki. Heeh, tengah 8. 7:30. Wis yo arek anu arek posyandu genti. Posyandu apa ngombor sapi? Yo ngombor sapi sik terus posyandu no sayang kok. Yo kayak pite digawa.